Asik. Ayo sinau bahasa Jawa. Halo rencang-rencang. Ayo sinau aksara Jawa bareng kula. Wonten kali dosa jenis aksara Jawa lan dinten menika kita badhe ngrembak aksara H. Ayo melu. Menika aksara H. Aksara Jawa punika salah satunggaling aksara tradisional Indonesia. Aksara punika ugi sinebut hanacaraka utawi carakan. Menika aksara H. Aksara H punika kagungan 30 lan setunggal mangkok. Puno aksara H punika gadah warna abrit, kuning, lan biru. Mangko aksara H punika gadah warna ijo. Aksara H punika kagungan 30 ing perangan inggil. Punuk punika kados punukipun unta. Warna punuk aksara H punika abrit, kuning, lan biru. Aksara H punika kagungan setunggal mangkok ing perangan ngandhap. Warna mangkok aksara H punika ijo. Tiga punuk. 30. Satu mangkuk. Basa Jawa ngoko 3 punuk. Basa Jawa krama 3 punuk. Basa Indonesia 3 punuk. Basa Inggris 3 humps. Basa Jawa ngoko 1 mangkok. Basa Jawa krama 1 mangkok. Basa Indonesia 1 mangkuk. Basa Inggris 1 bowl. Kita dolanan puzzle bareng-bareng. Ana sawetara iket sirah Nusantara sing kudu dicocokake. Bener. Pinter. Ya, dorong trep. Sampean bener. Yay, wis rampung. Sampean pancen cerdas. Ayo kita sinau nulis aksara H. Sepisan kita pilih warna coklat dhisik. Tarik garis saka ngisor munggah nang dhuwur. Banjur diteruske narik garis mudhun. Ayo diteruske maneh munggah lan bentuk lengkungan cilik. Bali munggah maneh lan gawe lengkungan cilik banjur mudhun. Hore, sampean saged gawe aksara H. Pesan moralipun, basa Jawa kuwi ngajari sopan santun, tembung nyuwun sewu lan matur nuwun, nuduhake unggah-ungguh. Aksara Jawa duwe bentuk unik, ana grigi, punuk, gail, lan angkok. Ayo lestarikake nganggo lisan lan tulisan saben dina. Menika daftar pustaka sing didamel.
Menika tim pembimbing. Matur nuwun rencang-rencang.